warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata teman kebahagiaan kuih kami dengan petaripun Gusti ingkang anugerah bawa alam salibun. Terima kasih bu, kasalilo dumateng panjenengan sedaya balasan kula. Wonten sagung kula atur. Sagung sepuh yang disebut ingkang satuhun pinaturan ben. Para agung bapa mukhlasi ingkang dipunpangarsani dening bapa Wisi telah para kadang pengayat penampil sambit ingkang sinambi pakur kehormatan. Kinaryo kulawan ing atur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngajuaken puji syukur wonten rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Satemah ing kawedanan menika panjenengan sedaya lan kula saged kumpal manunggal kanthi langkung ing suka dalah basuki. Selawat salam dipunlimpah no dumateng Triagung Unggulane Manungsa sesotyani bumi mesti kami gagah kelingih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antu-antu paling dipunanipun ing donya dumugi ing alam kelangan. Hanya gawe kagungan pasrah ingkang kagungan kawedan kelingih ingkang sepisan panipun kasugengan saha salam takzim saking pisan sekalian kula tampi kanthi suka binyadi manah kanthi ikrar alika waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang urut kali kanthi muji dhumateng Allah Subhanahu wa taala pasrah panjenengan kula tampi kanthi bundan manah. Sajengipun badhe kasunaken tambahing pangestu saking para sepuh pinisepuh saha para tamu ingkang kawan sring bahagia menika. Wonten ing anggenipun Bapa Mukhlasi anu maha dhawuhipun kemarin sanibih ngantos kadhawuhipun ing ngajeng menika saestu sampun boten wonten ingkang jiwakaken. Sedaya sampun dhumateng kalian panjenengan lan pangajaripun Bapa Saiful. Ingkang mekaten Bapa Saiful sakeluarga namung saged ngaturaken agunging panuwun ingkang dhateng ngantos. Ingkang sanes saestu menika anggenipun dalampi saha lajengipun panjenengan sedaya saestu kathah kekirangan kalepatan ingkang boten bangun sekawan kembali. Saestu Bapa Saiful sakeluarga nyuwun agunging aksama. Mengatakan ugi kula pribadi ngawula kawan atur tatamtu kathah kekirangan kalepatan kita lumjane atur ugi kirang dono krama tuwin sedasa mugi panjenengan kersa manunggal aksama. Pungkasane atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.